Sik, iki jane sing salah ora piyagane tok lho. Sing dene ya seneng nek kowe dipaito. Wong do muni ya. Iki nek sing ikian menggari. Ayo aja, lengenmu kaya kempal e. Lah iya mulane nek tak ngene kan. Mulane tok kurokke sithik to. Lek ngurake piye? Ayo piye? Gampang carane ngurokke. Ki aku ndono meneh ana ngene. Rasane ngono wae. Gampang carane ngurokke wong wedok ki supaya iso susut dalam satu bulan ki bojomu kono rabi meneh. Yakin? Wah, engko tak grantes kowe. Nek aku malah seneng piye? Oh, ya syukur. Ayo kowe. Syukur apa-apa kuwi jenenge wong wedok kepanjingan jiwaning iblis. Kaya dalange. Malah gedhe meneh iki. Apa kok no wis ora. Mboten dijelaske. Ora arep jelaske. Ya. Aduh. Ya ora imbang ketok ngono. Ambruk, heeh. Napa sing ambruk? Wonge ngono lho nek wong ora imbang ki ra ale mlaku uyug-uyug terus ambruk. Iya. Kula imbang kok. Oh ya wis syukur nek imbang berarti wis padha. Heeh. Monggo. Apa to, Pak? Diaturake kutut manggung. Ya. Lah niki mangke mbegogok neri iki. Sapa? Kula. Ora apa-apa, jeneng kutut manggung sing jeneng piyayi nembang iki kudu profesional. Iya. Kudu men iso disawang pasuryane. Dadi ling ngrungokne kutut manggung luwih enak, luwih nyaman kok. Ya iso nyawang karo sing nembang. Ngono ya. Iya. Mangga diaturake. Panjen yo khusus klasik Mbak Ayu. Ya iya. Ning Oh, ki neng meneh Nawala dari Laskar Ngawi. Semoga PD Perjuangan solid bergerak. Oh iya. Lagu Gubuk Asmara. Wah iya diaturake mengko mak. Keringan Anggung nyoma
Ya. Bocah iki jane jek cilik. Oh, umure selikur ya, Yu. 24, Pak. 24. Ya, kaya wis sepuh. Ah iya, ya wis manep kok, Nok. Heeh. Napa nek sing menep? Dadi aku mbiyen ki mayang ki dhek isih cilik ajar nyinden. Ya. Ngger melu nyinden tak dusi, tak kosoki. Heeh. Barang saiki gedhe tak dusi angele ra jamak-jamak. Ya sengara gelem. Mongko aku telaten lho nek ngosoki. Iya. Ya wis ben, ya wis ben. Pun iso dhewe kok ya, Pak. Ben adus dhewe. Aku yo. Ketek kung Hop yuk. Ya, ngopo? Ki sinden sing ngisor-ngisor ki men do manggung. Ya. Ora mung do tengak-tenguk. Wit saka sapa? Wit saka Mbak Lia. Ya, cukup manggung tok mawon, Mbak. Ketekung. Monggo. Lho kok malah mengkurep? Ora cukup mik. Oh, tak mike tebih ten kono. nggih. Ya. Monggo. Ketekung. Oh. Kong. Nah, iki jenenge kutut serak-serak basah. Iya. Heeh, ning sero jejere. Ya kutut Purwodadi iki bleduk-kuwu. Heeh. Ketekung. Ah. Kong. Oh. Kong. Oh, iki wis, heeh. Kutut Purwodadi panas nggone dadi suarane rebel tok. Ya. Jejere iki. Ya, kutut saka Yoja iki, Nak. Ya, saka Kulon Progo. Ya. Mangga, Mbak. Ngandel ora. Ayo, Ngopo? Nek mboten serem mboten mantep, Pak. Oh iya, seru. Marem. Terus coba ya apa? Ketekung. Wah, nggo lomba jos. Kong. Sip. Ya. Kong. Cukup. Yo, jejere kuwi mentok apa kutut kuwi? Apa? Gede banget e. Heeh. Muni blekok ngono enak. Iya. Wedu ya. Ya. Kutut kok Piye to? ora apa-apa. Kutut kok semono nek plangkringane ora glugu ora kuat. Iya. Wah. Ketekung. Ya. Wah, Kutut aleman. Ya. Ora apa-apa kutut tengkoke dhewe-dhewe. Jejere. Ya. Yo. Gagak. Kudu. Kutut kok ireng. Ayo. Ketekung. Kong. Ya. Kong. Sip. Ya, yo jejere iki pleci. Pleci apa? Kok cilik? Ya wis ben ora, ya tetep kutut kok ya. Kutut Jawa iki cilik ning suarane jos. Kutut Jawa iki blangkonan. Ora. Ya. Ketekung. Kong. Kong. Iki kutut blesteran ro asu. Ha. Kong nek jenengke kong. Jejere, ya. Ketekung. Oh, iki kutut. Kong. Kong. Ya. Kong. Oh. Kong. Wis. Kok arep modar iki, no? Ya wis ora apa-apa. Mangga, Mbak Ayu. Neno. Munda. Sri Monggo. Monggo
mangga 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 ala mangga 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 neno midanget ing kangse sugeng lenggahipun para tamu. Ya, mangga dilebokke. Ya, ya. Mlebu nang gendring. Heeh. Neno. Ya. Sare ya bebek ketut manggung jaluk ngombe. Ricikane volumene ditambahi gender rebab gender rebab siter gambang sentrem ya men krasa ya Mak. Ya Mbak Ayu. Omben no Ata omben emanu ekutet ngrungokke kutut manggung ya kudu sabar. Mergo mundak mandek dadine suwi. Ha iya.
Monggo. Jarwa muda jarwa matur sembah nuwun ya pamununan saka Magetan. Nya sawerane Mbak Ayu. Ya ditampani wis ngadeg ning kono ya. Matur nuwun. Ya mblut. Ya iki kan metune SpongeBob. Apa? Lagune SpongeBob iki, Pak. Lah ya ora apa-apa wong sampean ya mung kaya sabun kaya ngono to. Iya. PS4. PS4 ya apa? Paguyuban sinden 150 cm. Iya. Dadi cendik banget ya, Mak. Iki ana pirang-pirang iki nek tak jejer apik iki kok. Iya. Kae malah 120 cm. Iya. Sing endi? Sing nggon tikungan kae cendik banget. Ha iya, wong wis wonge cendik ning tikungan ayo ora. Heeh. Mbak Cumpe. Ya jenenge asmane Mbak Cumpe. Iya. Asli saka daleme ngendi to Mbak kowe iki? Aslinya dari kota Purwodadi, Pak. Purwodadi, Jawa Tengah. Iya. Waduh, basa Indonesia. Iya, Purwodadi kok basa Indonesia. Ya ora apa. Purwodadi kota lho, Pak. Kota. Kota piye? Ya Purwodadi itu kan perkotaan. Ya ora ya kono ya. Kotane nek omahmu mesti pelosok, mbok yakin. Yaitu dari Simpang 5 itu Mengitan terus, Pak. Iki ketoke wong modern ning jane isih kecampuran desa no. Dadi itu Simpang 5 Mengitan. Iya. Terus omahmu sebelah ngendi? Tuh masuk Kecamatan Wirosari. Oh. Terus ada enggo-enggoan itu anu, Pak. Ke kanan. Ada enggo-enggoan ke kanan. Deket Bledug kuwi, Pak. Oh. Objek wisata Bledug kuwi, Pak. Heeh, sing kae lho nek ana swarane mak gludak-gluduk nyembur lumpur itu ya? Iya. Oh. Penghasil uyah rosok, Pak. Penghasil apa? Uyah rosok. Oh, alah mula ket mau ambune kok terasi tok. Heeh, ya ora apa-apa. Mbak Cumpe. Ya. Ini ada yang minta, engko ndak dikira ora iso basa Indonesia. Ini ada yang minta lagu Sesindeman. Coba ditembangkan. Ya. Wah, lah ini ada Mas Nanang Tunanetra itu kalau nggak dicakkan tuh ya. Siapa? Nanang Tunanetra. Oh ya, ora apa-apa. Nanang Tunanetra. Ya, iki sing ayo buat gawe le. Mesakake ora aja di. Ya, kene. Tapi sesuk sangoni raketang 50 ngono lho, Pak. Tak, wah, nek aku nek nyangoni kuwi malah akeh. Mula sregep nusul aku. Iya. Ya nggo penggayutan ora apa-apa. Iki ya penyandang disabilitas no. Ya. Diutamakan, Pak, disabilitas. Penyandang disabilitas ning gelelenge ra jamak-jamak. Lho. Aja tok beda to. Mesakake ora. Wong dedeg piadeke ya padha ngono kok. Ayo dikak anu wenehi mic. Ya. Ya. Iki lho. Malah gedek-gedek. Ndak ngonone puweteng e. Apa? Buatan enten siaran ulang pun. Nggih, sampean kok ya tekan kene lho Mas Anan. Nggih, saderenge sugeng dalu Pak Seno. Nggih. Sehat Pak e? Sehat. Nggih. Kula niku aku ngewebut numpak sepeda motor ki ambak ngantos
Saestu, Pak. Masa numpak motor. Bah numpak motor kula playokne 80 niku, Pak. Wong ngene iki apike apa jenenge dikasihani apa dikeplak sirahe no. Foto, kula nek sing anu panjenengan pokoke manut. Manut pripun sampean iku wong cetha ora weruh kok numpak motor. Lah arane mboten semerep tapi nek kalih tiang ayu-ayu niku nggih awas niku lho eleke, Pak. Sampean? Nggih. Ah coba sakniki nek sampean ngerti wong ayu, Mbak Cumpe iki bentuke piye? Ya lemu apa kuru apa sedengan? Ya nek Mbak Jumpe niku nek dedek sami kalih kula tapi awake nggih sedengan to, Pak. Waduh ya cacat. Penang ape. Lah soalnya kan satu hati to Pak nek kalih kula. Wah. Ah raimu. Kaya ngono wi. Wah, ngelena pangendamu tak aji jaran goyang kok kanthi lara aku lho. Apa iso? Liar goyang e piye? Apa iso? Aku nek angenekke wong wedoki mayar lho aku. Piye nek goyang piye Tak jajal? Al-Fatihah ping 40 karo tak tirakati mesti kenek lho. Mesti kantil. Aduh gayane kok ya. Heeh. Mas nak sampean asline wau dugi mriki numpak napa? Niki takon pertenanan ora diwasui sembrono. Nitih sepeda motor kalih rencang kula. Oh, ora ngono sampean sampean mesti bonceng. Wah, nek kula gonceng niku jurusane akhirat niku Pak sing mesti, Pak. Sampean iki boncengke apa bonceng? Nah, nek kula sing mesti nggih digonceng niku. Nah, ya syukur muni kok mlaku 80 kaya weru-weru wae. Wong tak takoni speedometer bentuke kaya ngopo rung karuan dong kok. Iso muni mlaku 80 ki speedometer bentuke kaya ngapa? Nggih kados kula niku lho. Anjen cah ngeyel. Heeh. Dibawani Mas. Nggih. Nang, ya. Kula ngampil catetane Waranggana nek. Wah. Ora ngoco ora ngilo. Lho, lele ngoco ki piye wong ngedope ndak mekan. Ndak murah kok ngoco ki. Mas aku. Pakai tanya, catatannya. Wah, apa ketulisan cuwilik Sing mbok cilik? delok malah dodo nang. Ora, cuwilik cilik iku lho. Metame jebang bayi ya Allah. Wetengmu kebun. Engko kaya aku malah kacau. Wiwitane. Wah, suarane lho. Nggih ngapunten lho Pak, ngeten iki nggih tasih ajar Pak. Saestu Pak. Kula mboten saged napa-napa. Iya. Ki arep posok wuta ki tetep ketoke kecemplung neraka ketoke iki. Mergane sombonge iki lho. Mboten lho Pak. Asalahe kok kowe omonganmu kemetak tenan lho. Nek carane Yojo kemetak. Lah nek mboten ngeten kula jeng napa nek mboten garapi jenengan ngeten iki. Ah iya. Handerek Handerek sang peke. Oh, wah. Priya bagus kang olah budaya. Sowan menyang kutha Getih. Aku nang Yojo kono ya kerep lho ngedeke penyandang disabilitas ngene iki ya piyayi poke sing wuta-wuta. Ya ning do demenake. Ya. Lagi iki aku ketemu wong ora weruh kok glelek. Iya. Wong ngeten iki nggih karepe tok, Pak. Cara dinyatakne mboten saged nek wong kados kula ngeten. Lah gene kok mau nyekel HP barang ki apa weruh sampe? Ya pripun to wong niku kula kan balesi niku lho. Apa? Wong kula kan manten tumbas pulsa lha niku kan kula sampe niku geger kalih sing sadyan pulsa niku lho. Lah mergane apa? Lah wong kula tumbas regine sak menten kula sukani arta sak menten. Lah nomor kula disuwun tapi tirosipun mlebet mboten krasa niku, Pak. Apane? Ya tirose pulsane pun mlebet lah tapi mboten krasa nggih mboten beto barang niku kula, Pak. Nek sing jeneng tuku pulsa ku ora nggawa barang, mlebune ya ora krasa mlebune HP sampean kok. Lho lah dadi niku lek tumbas napa-napa niku lek beto barang beto anu niku mboten lho Pak tibake. Oh, ayo sampean ki wis ora weruh goblok. Nggih kula jane padha goblok kok.
Bendara terus kayung-yung selendang kuning kang saking ukir dening pabrike Pak Kondang era ketemu aku sore. Ya, tak jak ngopi. Bar nyeruput kopi gayane muni. Wah, Pak mak biar. Sing mak biar ki apane? Nek perkawis niku kula nggih ngenapa ngantos mripat kula ajenge diculek kalih rencang kula nggih perkawis niku. Amargane Peh bar ngombe kopi niku piar mripat sapa wadang deloke nang rene tak culek ngoten. Sakne. Kula ajenge dijak gelut kok. Mripate Nanang niku asline kesipiten kok, Pak. Hah? Kesipiten ngoten lho. Oh kuwi yo ngece ora. Sipit Ora banget. sangece. Turunan Cina nggih. Kowe nek rabi karo cumpe anak-anak Kurawa lho tenan. Oh ngoten. Wah, ta mong. Maksud loh. Oh saya sudah tahu ya. Dustarata ki ora weruh ta. Nggih. Anak-anak Kurawa. Dustarata kok cilik, ireng pisan. Heeh, urung sing penting kasih hati to. Ini lak ndak ro kasih hati diri. Lah. Brakan ngono Nanang. Ya titenono. Wis to aku mbok apake wis mandot. Pokoke tak pate kaping 40 ora golek aku celuk aku. Iya. Golek meh bacok kowe ya. Sing wis ya jelas golek wong nagih hutang kok. So, Lali to tekan ndi? ora gak lali. Swara kurang bermono ning wasis ngongro. Iki nek kowe esuk nek nembang diganti cakepane. Napa? Mata kurang permono. Oh, pun kok ditukani sing gamel lagu lho. Allah. Pak niki live streaming lho, Pak. Niki mungkin ditukani kalih sing ngripto lho, Pak. Kaya Mbah Sukron. Lah nggih to. Aku tak matur aja kuwatir. Iya. Nek sing nyanyi awakmu ora apa-apa nah. Mung khusus kowe kok mata ngoten to. kurang permono ning nek omong Allah. Walah. Astagfirullah ya Allah. Kayak ngene kok ya urip aku iki. Malah ngelokke awake dhewe. Lah nggih to. Lah pengen mati po. Ora sego beras enak kok. Iya. Wong wedok ya enak lho Nang. Wis suwe. Ayo muni Suwe, apa? Pak. Wis suwe kok. Wis tau lah. Tau ya ndak tak dudohke kok. Iya. Angungrung marang bendara dia Sulistya pijer ngincangake alis. Ndang kowe ngincangake alis piye, Dang? Ya, mosok ngene. Kok malah medeni ngono, Nang? Lah ya, aku ya mare ndak tahu ngerti, ndak tahu roh. Ora tahu Teko nyawang Pak ya. Seno, tangklet Pak Seno, Pak. Ah tekon iki cara diduduhi piye lah ngematke wong ndak roh kok. Ngincangake alis ki alise munggah siji. Heeh, munggah siji. Ora sak matane. Aja telapak matamu. Aja godolanan to, Mas. Aja telapak Lah wong kuwi nek matamu. godolanan senenge ra jamak-jamak apa malah. Kuwi ki nek cara tawon dilangin tupe terus godolanan. Iya. Yo. Terus tresno Ya. sesideman. Ya. Monggo Mbak Retno. Kowe ning kene joget ya, Nang. Oh, ya oke. Gantian, kok tenang. Luwih becik paten ana timbang pepisahan
enak liwat kinjanging alismu kurang kehanglan gunung nadyan bocah gunung kadukahan nyerimpung jiwa ragaku kok kurung kehormatan mabrung rukun ngarepi ya urip ana kutha gedhe kowe tak bukoke kincanging alismu kuwasa hanglendang rasane atiku nadyan wis king serius aku isih mampu ngladeni urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah isine kowe apa wae nadyan sesithik